Oke rek, saiki tak sepilno buah sing longko ya ning kios kita. Oke. Buah apa sing longko kuwi? Yo, tak sepilno. Oke. Sing pertama enak buah. Iki ya. Apa jenenge buah apa iki? Iki buah iki lek ning kota rene iki, ene ning desa iki. Iki jenenge buah metoa. Iki stok full ya. Banyak stoknya. Metoa. Iki jarang enak iki buah iki. Iki sekilo. Wah, murah meriah. Mek 20.000 sekilo. Oke. Yuk, ready. Konco-konco yang pengen buah langka langsung neng kios kita. Oke, buah yang kedua. Oke, enak. Buah kenitu. Ile neng kampungku jenenge apel umbel. Stok full. Nah, buah kenitu. Ini neng kuto yo ra neng ya. Iki enake neng desa. Saiki wis rongko iki buah iki. Oke. Yuk, sekilo piro? Sekilo 13.000. Nah, ijik murah. Ijik larang buah import. Nah, ini buah asli lokal. Buah kenitu. Oke. Stok full. Oke, mantap. Langsung gercepin saja.